Artis iki mung semayan karo aku, Dul. Ngejauh dan udanan. Maksudnya ini tadi tadi udah pergi. Nah, ngono. Jadi artis iki kon medune ngene. Dibeso penak. Mantep. Piye to ora tak jujuk. Mantep. Wani tau sing iki. Iya, kita usik. Ya, enak baik. Ya ngerti ya. Wani piro. Ono jalan. Baik gandrung sandalan kok gandrung utro karo Mas Au. Biasae tandur ning sawah kok iso gan. Sandalan lho. Heh, keri. Dipun kenalakan sinten asmanipun saking pundi papan dunung niku mboten. Asma. Asma nggih. Lisa kepanjangane Lisa Farisa. Kula Lisa nggih. Ayo. Pacok gundul ngono. Lisa. Ni. Lisa. Ni. Saking panjenengane mewah agak aku Lili ini kok badane jenengan lho Pak. Lili iki duduk badane jenengan iki badan sampean ning gadahan kula niku lho. Iya. Iki para karep. Nggih. Nggih. Monggo monggo. Langsung mawon nggih. Nggih. Thank you.
Jepun,